anak kula Petruk ingkang ical awit dayanipun Ratu Mandura. Ratu Mandura niku kakang sampeyan tur lelakon niku dumadi teng mriki. Kira-kira tanggung jawabe Kresna tumrap lelampan menika kados pundi? Pusing Kakang. Umurmu lagi tak rasane wis teko. Nggih, Bapak. Entuk wedokan kondi? Oh, ini putra ratu Dwarawati. Ini anak sampean to? Iya, Purantawati. Lah kok iso runtang-runtung? Piye ceritane? Mboten lan cerita kula mangke dikira kula ning ngawur. Kajeng niki mawon. Dewi Purantawati. Piye, Nduk? Nggih, nalika semanten Kanjeng Rama lak prisa bilih kula menika Darma Wisata kaliyan Kakang Lesmana ing Pulau Awindo malah lampan menika dipun ginakaken kangge badhe mbudidaya ngrenggut dumateng kehormatan kula. Tanpa wonten Ki Petruk mbok menawi kasucen kula sampun icaling Pulau Awindo. Matur nuwun ya, Truk, malah rambah kaping pindho anggenmu milujengake Dwarawati mbiyen Pandhu Pergula saiki ilange anakku Purantawati sajroning bebaya sing nulungi ya kowe. Nggih. Nggih kula niki mboten bondong, mboten pangkat, mboten duwe napa-napa, saged kula nggih labuh cara ngeten niki. Bapak melu jumurung ning sakmenika kula nyuwun dawuh dumateng Sri Kresna kersane pripun? Kyai Semar Petruk lawan kowe Purantawati. Pinesti sing jenenge Judo nadyanto pinalangana segara amba gunung dhuwur lamun to pancen wis dikodratake bakale dadi bebrayan yektine ora bakal kurang dalan lan aku nyuwun pangapura mbok menawa lirwa saka janji nalika semono pangestanana Kyai Semar bocah iki dak rabekake. Wonten dawuh Rama Prabu tak kandhani ya. Abote abot kuwi wong tuwa lamun to duwe anak wadon. Wong tuwa duwe anak wadon ki padha karo ngempit pedang ligan sing ora lamun to ora waspada bakal bisa mbeset karo kulite dhewe, padha karo ancik-ancik ana pucuking gegaman lamun to ora prayitna bakal brabat karo awake dhewe. Jroning rasa wong tuwa marem weruh kowe ayu lahir batin nanging lamun to nyawang kahanan. Ngendi nggon ngendi papan saben-saben wong ayu kuwi mesti nggih rebutan wong akeh. Sinten kowe kuwi lho? Saben-saben wong ayu kok mesti sing pengin nyedhaki kok mesti wong akeh. Kejaba pancen ya kowe sulistya ing warna, pinter mbeksa, dasare nembang ya wasis, tur manutmu karo mbokmu nganti kaya ngono kuwi. Kula saged lho ngremong putri. Iya aku seru kok, aku seru kok. Ngene lho. Dwarawati dina iki geger. Petruk nagih janji. Bareng kelawan Wakamu Mandura mengkono. Minangka utusan saka negara Ngastina, Lesmana bakal kepengin malakrama sliramu. Lumantar kabar saka
pamanmu Lisanpura Harya Setyaki jarene iki mau Petruk kendang kapracundang mbuh tiba ana ngendi aku ora weruh merga saka pangamuke wakamu Baladewa. Jajal gandeng undrane perkara geger iki lak ya Purantawati kira-kira kowe ling rampungke piye yen pancen ngaku anak Kresna kudune kowe bisa ngudari reruwet iki. Mangan cura kuning angin kukur kraning arako ora kurnitare akiri kiri harak bumi prakem ito padula mangambak udan terus waran lesus ngibarate pepeteng kira-kira sliramu iso madangi pora ngibarate reruwet sira bisa ngudari pora nyuwun tambang pangestu ya Nakala narpa Kresna kantos sanyakraring Prasiwara Caknawi Suta kamung kahaling rata pangestu kula suwun Kanjeng Rama sampun ngantos kami pinggan tetep tak jampangi ayo Lada bisa pecah kayu juga bisa patah cintaku pada Purantawati suci nyai wes Lesmono wes menika jantunging manah kulawa ingkang kula tresnani Purantawati aku pengen ngambung kowe sik aja kok nyosor wae kok sik ta kok sik Bapak Mara Sepuh Bapak Kresna Rama Darawati Rama no maling tunggu siapa sendika so aku yang rabi
Alone yen resepsi arep nganggo basan. Basan piye? Mantene digrujuk banyu. Aduh pilele. Aduh Dek, aku sing ngluput. Wes. Ayo matura Purantawati. Nggih. Nuwun sewu. Aduh, aku krungu swaramu muni nuwun sewu. Aku langsung kebut nguyuh. Aduh, lho kok kene sik. Kala eram. Lho, nuwun sewu. Ripalengguhan samangke gandeng Petruk sampun musna. Tegesipun boten wonten priya ingkang wenang jatuh krami kula kejawi. Raden Lesmana Mandra Kumara. Lata! Ihaho! Usik. Nanging kula nyuwun syarat. Syarat apa ngaranana Mas Pices Raja Fir'aun? Raja Brana. Raja Brana. Buta kowe arep nganggo jare Mas Ginepeng gateng mutiara kakon. Watone kowe gelem urip bebarengan karo Lesmana calon ratu Ngastina. Aduh, minta kaya apa rasane atiku. Lamun ta sare bebantal payudara geguling mentis kuning. Aduh Dek, aku sing luput. Aduh, obate keri obate iki to iki. Miriyen pun sewu kula nggadahi panyuwun. Ayo nyuwun apa? Kula kepengin Dharma Wisata. Nang kene anake Dharma Kliwon sawan. Heh, kuwi pebunden ora ngono kuwi. Nun sewu. Kula kepengin Dharma Wisata dolan wonten papan ingkang indah. Endi? Juruk pantai selatan sing kidone. Apa kowe kepengin tak jak ning Borobudur? Apa pengen dolan ning Tawangmangu indah kempeng tambah indah? Ngriyen wonten papan ingkang kula gandrungi nanging kula namung maos wonten ing weda tawi buku. Naminipun Pulo Awindo. Kula kepingin kalian Raden Lesmana dolan wonten mriko pamingoten panyuwun kula kados pundi. Sajatri sang kapirango rinangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana. Mengko dhisik Purantawati. Sing jenenge Pulawindo kuwi dudu alame menungsa ning kaprayitana kondange manudunge kuwi alame para gendruwo. Iya nggih, raja neka-neka. Pulawindo ki anane mung peteng dedet lelimengan merga ora nate kesrambah sorote srengenge. Kuwi papan ingkang wingit, papan ingkang angker. Nang Awindo yen pancen nggone peteng dedet aku malah seneng. Tegese aku ra isin matane karo mutiara ning uripku. Purantawati, aduh Dek. Sik to ora tau ngerti kuwi papan galak liwat angker kepati. Ora ana menungso ngabad kono. Nanging menika panyuwun kula menawi Raden Lesmana kersa nganti kula Dharma Wisata wonten Awindo, kula mangke badhe suwita lair batin urip kula sakwetahipun badhe kula ginakaken kinarya ngabekti dumateng Raden Lesmana. Pripun Mbah Sengkuni? Mbah niku seng pripun? Ya wis ngene wae. Ora apa-apa. Ya Nduk, ya tak turuti. Engko anggen Lesmana aja kuwatir nadyan papan kuwi wingit temenanan ora ana sing ngambah. Mengko para Kurawa lan Mbahmu Sengkuni sing bakal jampang yen ana apa-apane mesti bakal ndak bantu. Ah, siap yen ngoten. Ayo wong ayu aduh Nek. Tak gandeng tanganmu tengen mlebu ana Pulo Awindo seneng-seneng lawan pun Kakang Nyai.
gawa hati-hati aja wong kakang ngundut pamit ya di ora bunelaken yo sapating sun temiling hangulati Postito met temindah kang warni mita ring aman kendang iki Petruk datang cinari tembuh nganti teko ngendi tibane Sang Lesmana Mandra Kumara mewah Dewi Purantawati kadherekaken para sata Kurawa lumampah tumuju Pulo Angker nenggih Awindo ora kaya ing mapan wonten ing klampis ireng tansah ngumandang tembange kenya kang saka desa Jineman kenya desa plus lancaran Oh!
Duh yono sunanembang temanten hanyar sing lanang wis brai sing wadon durung pirai babu-babu duh yono lagi nyedak maratuwa Duh yana sunanembang cangkahuri Mas Jingko saupama babu-babu Duh yana tanpa mundur Duduh ya harus apik lho Gong Duduh piye Pak Wi Duduh ngono le Cak Bagus Duduh Duduh ngono Duduh rada medun. Heeh, medun lho. Suaramu lho. Duduh. Duduh. Nah, jas 100. Wajan, gedar. Medun tiling-iling medun oke piye to lele wis aja di mano aja dipaido pancen ya anak kowe sak pabrik beda-beda Mas kowe pinter nembang pancen gareng pinter nembang aku ora tau nembang klasik ngono kuno aku seneng ning kafe ngono kuwi kanca-kanca tak jak ning kafe kabeh karaoke sing ngejak sapa ngejak aku sing bayar kancaku no aku duwe ide kok beli koordinator ning kafe no tenan kowe ning kafe ya padha karo PR cantik-cantik ramah-ramah lho selamat datang salaman ngono sopan-sopan ngene kabeh do sopan-sopian lho terus ngono njur linggo ning kono dikancani ngobrol aku lek pamane sedih curhat karo kowe PR ngono kowe neraka sok boten njaluk ngapura no angel rasa digarap ora pareng ngono kuwi seneng opo tembang wis melarat nembange kuwi saya ngintir-intir pareng ora yo cek duduk pipa belula duduk warung ngarep kuwi laris sego pecel 250 bayake tipis-tipis kaya triplek apa kuwi pipa belula wis lah endi iki Petruk iki
padananira ayu kumekojem rahnya maratani kamu dodoki kleru lho ngapa aku disko aku pipa belu lah wes lho areng ngadeg joget endi Petruk nang endi lah ya bab kuwi sing arep tak aturake Pak wis kelakon tekan ning Ndorowati ku wis njur aku sewanana ngarsane Sinuwun Prabu Kresna terus lah terus aku ngelikke Prabu Kresna marang janjine mbiyen lah kok bareng karo tekane Prabu Baladewa sing nglamarake Lesmana Mandrakumara tan wurung ngedredah munggah panca bakah Panakawan karo Kurawa karo Ratu Mandura banjur Ratu Mandura kuwi mrekitik mubal babal kaneksane nyandak Kyai Senjata Nenggala aku ngerti tibake ana dadane Petruk kendang kapracondang nganti dina iki mbuh ngendi papan dununge Bapak sirine sarati daran gandeng anak-anakmu telu lah wis ngetok kekuatan ya ta nyatane Petruk ilang ketiban Nenggala lah sing duwe anak telu iki lak kowe to Pak sing tanggung jawab kudu kowe aku percaya wong kowe iki dewonge Jawantah lho goleki Petruk apa anu sik goleki Baladewa karo Kresna engko kowe nang kono nang ngene Kresna kono ngelekne Kresna ngelekke Baladewa engko kowe nuturi ngangge tembang apa piye ben rada alus engko pamane ning kono ana Abimanyu ngidoni kuncungmu ngono lho kuwi Semar Kuning kuwi dudu kuwi kemeruh kowe piye pokoke carane kowe makarti kowe jumangkah aku percaya kowe iso Mar nah ngene lho tak kandhani apa yen ana perkara ngene iki Semar kudu njangkah aku iki wis tuwa aku sepuh mung kari mangestoni nyawang karo anak putu ngono lah anak-anakmu nyatane ora iso kasil kok yen ora kasil ukuranmu dudu ukurane Semar Petruk kilo kendang mbuh tibane aku percaya Petruk ora apa-apa sebabe bengi iki lakone dudu patine Petruk ayo ngono kowe nate ngemut mercon bledos ning cangkem dhuwur ngono kuwi senane ngentahe wang kokong tak sedot ning ora ngene lho tanpa aku cerita kowe gak ngerti Petruk iki sejatine dumadi saka apa ngerti ta lah yen bab kaya ngene iki mungsuh menungso apa neh wong sing lagi keberanang kaya ngene Baladewa Petruk ya ora bakal
Mula aku ra nggumun malah apike didongake wae. Muga-muga kanthi dalan iki lelakon iki dituku kanthi rekoso dening Petruk engko ngunduhe ana mburi ngono lho. Saiki seneng-seneng bae. Seneng-seneng ora perlu kok gagas. Yen nenek cok lara lan patine Petruk, engko bapakmu welehno. Tenan ya, Pak. Ya. Petruk iki dudu wong saudon saurupan. Mati Petruk kuwi mbiyen nalika lakon Semar bangun kayangan. Dhisik endi to lakoni karo Semar bangun kayangan, karo bangun pura kencana barang ya. Wis pokoke digawe ruwet ngono ae. Gareng lan kuwi Bagong. Sakuse bapakmu nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ripalungguhan iki kowe tak kanthi meneh ana Ndarawati. Nadyan kaya ngapa lan kepiye Ratu Ndarawati kae dudu menungsa lumrah ning kae pepetinganing titah mutiarane para ratu. Jajal bab iki apike tak rembuke karo Ratu Ndarawati tumrap lelakone Petruk iki becike piye? Derek bapak ngono Pak. Tanah ijro pasarean menami wadana remu-remu kalingan ngangrangan kumleyang tak kira kaya kapuk sing katut angin. Dinemune anakku lanang ingkang katriwandan kendang kapracundang nganti tekan Pulo Awindra kene Nger Supotra. Tak suwunke marang Purbaning Hyang Agung, muga-muga kowe bisa walaya jati-jati temah mulya ya li. Bapak, Papa, Papaku, anakku Supotra, anakku kowe Bapak.
ngaturaken panuwun Bapak jengandika ingkang dados lantaran paring pitulungan dumateng kula Bapak. Yo Supatra yo wis dadi kewajibanku ngayomi marang tedhak urun. Lakone kepiye kok dadi kaya ngene, Nger? Teng jagat hawane panas. Kumpul karo menungso anane mung deder dosa. Kula sampun mboten kiyat mapan wonten ing Marcapada. Kula pengin wangsul teng Awindo mriki. Kula kepengin rinten dalu srawung kalian Gandharwa ngabekti dumateng paduka Kanjeng Rama Gandharwa Raja Supala. Kula moh kula kapok kumpul karo menungso Bapak. Aja ngono. Renangko kinempet kempet dosang reknaning bawana Supatra kowe biyen kepengin ngabdi karo menungso, kepengin ngabekti karo Kyai Semar. Kuwi saka karepmu dhewe, ora tak kongkon, ora ndak perintah. Ning nyatane kok ri palungguhan iki kowe malah pengin bali neh kumpul Gandharwa ki piye? Lelakon kuwi adile disandang sing sabar lan nrimo ya, Nger. Nanging sawetawis wekdal kula kepengin mapan wonten mriki ngleremke ati, nenangke pikiran kula. Donya sakmenika anane mung menungso sing ngumbar hawa nafsu, Bapak. Mutiarane pun kakang Kurantawati leren dhisik mandheg dhisik menika sampun meh kemawon dumugi wonten Pulau Awindo. Monggo enggal dipun gelak lampahipun. Aku kok gitokku merinding, kok kahanane kok beda banget, hawane adem kaya ngene, sintru. La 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 la, ada serigala. Ayo mulih mboten. Monggo mlebet wonten Awindo mriki. Atiku ora penak, mboten monggo kedah mlebet mriki. Kula dherekaken nang. Ayo yer Kurawa jaga saka mawon mlebu Pulau Awindo.
saku kaya ana swara-swara tanpa rupa. Uya tanpa rupa sampean malah ngentut ademe kaya ngene masuk angin. Opo iki suarane? Kita kula merinding Kang Mas. Lah iya to. Membuat bulu kudu misteri mania dari merinding ngene. Apa ta ya? Bu, interaksi to, Bang. Nggih. Tak ngira. Piye iki, Derek? Engke mbok ndaramu kon bali wae. Ha sing wedok ngudruk mawon sing lanang malah digawa lho. Gandeng. Nggon niki nggih ngetke awak niki. Ngeten gambare manuk sing sikile diangkat sisih. Ah, sing disumet ngurup. Heeh. Ngoman menanget awake men tetek mendadak. Nah, ngoman. Iya. Marina. Marina. Susi. Apa daya kene Susi bojone Wanto barang iki. Kok geruk? Kok lho kok Brahma barang melu. Nika saya adol lakune mangke enten napa-napa sing dituluk salahke kula aling jenengan. Ah, wis iki ora ngombe iki kok pedhi tenan. Nah, mak kliwer kaya enek kain-kain apa-apa ngono. Ah, nggih. Wak. Kewan kok mau ngayang-ngayang itu ya? Bisa kaya ngene. Merinding eman ngombe sing marang lek mendem lek ra wedi karo apa-apa ayo. Wah, wis. Neoken mantu niku. Ah, wes, mulai. Ya, mama. Bener kandhane Supada. Jagat wis rusak menungso wis kelangan tata. Kono wujude menungso pirang grombol kae mlebu ning Pulawindo malah dem-deman karepe piye. Aku sing kratone Pulawindo Gandharwa Raja Supala sing ora trima. Janji ra leren anggene maksiat. Woh, ketanggur tenan kowe. Medeni saya peteng Mas. Jenengan temu ndi Mas? Aku ning ngarepmu iki nggunakne swara wae wis ora ketok apa-apa. Aduh kaya ngene. Ana wae wis nuruti wong wedok kabeh kaya ngene lho.
Neng ndi iki mau Surtayo dek ilang. Sur. Sur, neng ndi? Golek anakmu iki lho. Endi suatama endi? Wah ketok apa-apa babar pisan nih. Lah jan kaya lakon kaya ngono. Aduh, arep maca Fatihah ya ora hafal. Aduh, ayat kursi apal malah mejane. Walah piye to yo yo. Bangsate banget. Neng ndi iki dan gak ada sepi kabeh nek wong. Iki den endi iki? Iki kamu ireng apa iki Kresna Triwikrama ada aduh ada kayak bisa Murang toto menungso tatanan awindo jak-jakan. Saniki semunipun kok sampun mboten ajrih. Aku ora wedi yen saya peteng ini iki. Apundanku Kurawa ya wis renek swarane. Tegese nang kene sing ana mung Kurantawati karo Lesmana Mandra Kumara, Dik. Mburi iki enek watu gedhe. Gedhe napa? Hawane adem, Dik. Ayo tambanono brangtaku. Ngukir sejarah birai ana sak ndure watu kono. Ampun nika menika papan gawat. Ya kanggo nlimur ya kudu ngene iki. Mboten saged wong wadon grubyok kabotan pincung. Nang ndi playumu? Are palungguhan iki ana asa ngenteni janur kuning. Tak renggot keprawanamu. Ampun apa? Ayo. Kaya kewan patrape putra Ngastina nenggih Sang Lesmana. Mangkono den glebakake Kurantawati wonten sak nginggiling watu ingkang tinulisan nenggih katresnan suci. Parandene Anjala Sang Kurantawati regumuk ireng ageng Gandharwa Raja Suwala. Nika lau Kurawa dadi pengarep jenenge Sengkuni. Edan tenan pun dangu nika edan tenan. Saiki mau sing ning ndoro watu arepe tumindak bergumul tidak karuan. Niku anak Ratu Ngastina jenenge Lesmana. Ayo wedoke tanpa daya sing lanang malah kaya singa. Wedoke sinten? Neng burimu.
Purandawati. Pak niki mang tambani, Pak. Niki jantung ati kula, Pak. Purandawati, Pak. Ah, iya. Kang Petruk kok neng kene. Iya. Pancen asline aku iki kelahiran kene. Gendruwo. Matur nuwun wis ngusadani. Dudu aku sing ngusadani ning bapakku. Sinten? Ana mburiku Gandharwaraja Supala. Kowe mesti gila kowe wedi nyawang wujudku. Mboten. Nadyan ageng cemeng ngoten niku malah sing kula senengi ngoten niku. Mbah saingan karo bapake ngono niku. Ah itu. Kersane piye iki? Murang tata para Kurawa kanthi lakon iki aku bisa ngukur kanistane Lesmana Mandra Kumara. Kuwi anake sapa? Putrane Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna. Bapake ndak bingung goleki terna mulih. Oh nggih. Kakang Semar sing rawuh. Nggih. Bekti kula kunjuk. Aku ora wani nampani bektimu. Wedi walating dewa. Lho. Kok nampani bektine mung batur mung kere ora gelem lho. Napa? Sebabe niku napa? Panjenenganmu Dewa Ngejawantah, sampean ya Dewa Ngejawantah. Bathara Wisnu. Ning ngeten nun sewu. Sing dadi gondelane wong sak jagat ki jare mung loro. Ya kuwi Kresna minangka socaning rat oboring jagat, Semar minangka pamonge wong sak Nuswantara. Sak saged-saged kula badhe ndherekaken satriya tama lan ratu ing hambek. Suci netepi dharma sakjroning gesang ngayomi para dasih. Ning anak kula Petruk ingkang ical awit dayanipun Ratu Mandura. Ratu Mandura niku lek kakang sampeyan tur lelakon niku dumadi teng mriki. Kira-kira tanggung jawabe Kresna tumrap lelampan menika kados pundi? Sesek kakang. Umurmu lagi tak rasani wis teka. Nggih, Bapak. Entuk wedokan kondi. Oh ini putra ratu Ndarawati. Ini anak sampean to? Iya, Purantawati. Lah kok iso runtang-runtung? Piye ceritane? Ah mboten lan cerita kula mangke dikira kula ning ngawur. Kajeng niki mawon. Dewi Purantawati. Piye, Nduk? Nggih, nalika semanten Kanjeng Rama lak prisa bilih kula menika dharma wisata kaliyan Kakang Lesmana ing Pulau Awindo malah lampan menika dipun ginakaken kangge badhe mbudidaya ngrenggut dumateng kehormatan kula. Tanpa wonten Ki Petruk mbok menawi kasucen kula sampun icaling Pulau Awindo.
matur nuwun ya Truk, malah rambah kaping pindho anggenmu milujengake Ndorowati biyen Pandhu Pergula saiki ilange anakku Purantawati sajroning bebaya sing nulungi ya kowe. Nggih. Nggih kula niki mboten bondon, mboten pangkat, mboten duwe napa-napa, saged kula nggih labuh cara ngeten niki. Bapak melu jumurung ning sakmenika kula nyuwun dawuh dumateng Sri Kresna kersane pripun? Kyai Semar Petruk lawan kowe Purantawati. Pinesti sing jenenge Judo nadyanto pinalangana segara amba gunung dhuwur lamun to pancen wis dikodratake bakale dadi bebrayan yektine ora bakal kurang dalan lan aku nyuwun pangapura mbok menawa lirwa saka janji nalika semana pangestanana Kyai Semar bocah iki dak rabekake. Mugi-mugi kadimimi hamintuna mboten namung langgeng ing Madyapada nanging tekan jaman akhir anggenipun bebrayan Petruk kalian Purantawati lan Angrambana dumateng ingkang nembe badhe dipun wiwaha ing enjang mangke nenggih Mas Agung Saputra kalian Mbak Yu Puji Lestari bisa dadi keluarga ingkang pikantuk wahyune Judo wontenipun namung nikmat mupangat bagya mulya nyanding lawan agama suci.